Terima kasih. Bakal tak
Music. Wah, iki banter iki. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Makan mangut lele rasane kaya ngene rasane wong ora
Monggo Pak Wit. Tas dulu ya. Fajar Audio Pulau Karang Taruna. Sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Oh, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini.
banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Oh, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku bangga. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Oh, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku bangga. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Oke, spesial untuk konco-konco Karang Taruna, konco-konco sinuman semuanya milik Jekaya Gati, bagi kantos paripurno sedaya mangke lancar saja nih boleh karena sampai mancing kepada ibu batas sholat asar bareng krosa konco saking Rawasa musik sebenarnya sidik sautawis saus pakorban sanipun kaum muslimin muslimat ingkang dan batas sholat asar mangke kebarang lajeng akan pelang pun malindun matur suwun. Siang sonton meko lajeng akan pelang dipun malih tasih dawuh sampun Kampung Gati panjenenganipun Bapak Pianto Ibu Sriantin anggenipun sampun kepareng nepi darmaning sepuh mugi Purwo Madya Usana sedaya panggih kawilijengan panggih lancar satemah kaputra pinenten kalih Mas Gleraji Pangestu yang sampun kesempatan dawuh kalian Roro Ayu Yustika Oktaviana mugi mangajab kinten tatus keluarga ingkang bahagia tatus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Nyarengi Bapak Ibu ingkang dawuh ngatur pambagia wilujeng ramu wilujeng sonten sadanipun kasumagiaken mugi sak sampunipun jawab astana buku gati mugi ilmu sasana parigian tumuju papan palenggan ingkang sampun kasemtakaken ngaturaken ageng panduwun kana semana buku gati Bapak Priyanto sekalian Ibu Sriatin namung ngaturaken ageng panduwun donga pangestu ingkang sampun kaparingaken dumateng putra pinanten kekalih mugi mbok bilih sedanipun kaping paripurna tebih saking ras panundung saking keluarga buku gati namung ngaturaken ageng panduwun mugi konturipun dari Wilujeng Guntur mugi rawuh dalam suwang-suwang pinanggih keluarga kan disedaya manggi lancar mboten-mboten peringgo bayaning margi Fajar Audio juga Abikom Indonesia para sowan serial semanipun di Lilis Widawati kami saking Ladan Karang Tengah Wonogiri sukses.
Jongyan yuyu Lali anak, lali bocah. lali wayah lali petung Rasane wong lagi gandrung, pilih bacot apa pilih kurung. urung tak trimo-trimo gantung Hae. iki kondo tak trimo-trimo gantung ki nek gantung tenan ya coto lho ya ana asline Lah napa ajeng ganteng tenan? mosok kaya ngono tinggal gantung lah pak ya musbro Ngaten ta. Malaria apa marido sedina rasane samido ing anak guru. Numpak jokar mlakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti daripada sirahe galu sakit sakit yen tak bisa turu awan ratu yang mangan amarga tansah kelingan Pak Eko. Betul kowe bener kandamu ora liya mung siramu wani sumpah jalukmu Oke. ayu jongyan Iya. Lali anak, lali rasane wong lagi gandrung, pilih bacot apa pilih burung. yen urung tak trimo-trimo gantung ayo pindah rono Pindah tang pundi? suaraku kaya ora cetha Suarane mboten cedhak. Oke, nggo pindah teng pundi Pak Eko? rono sing cedak salon Oke, enggak. Ya. Suarane ora cetha tadi Mas. Malaria apa marido sedina rasane semido numpak jokar mlakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti
Iki ngene ya ora. Tak nggone tombo kesel masalah aku mau bar garu. Siap. Sijine ya. Boleh. Boleh. Ikhlas. Lah, sak pole yo. Nggih, napa melih? Nyate penak anggere ketemu aku. Heeh. Kandhani kok. Aku nek ketemu awakmu ku yang kerasan kok. Anggere ketemu aku wis pokoke bahagia. Nggih, sembah nuwun mangke saking keluarga pun tenggo kata sangket dawuh ingkang dereng pun pinakani. Satu tembang lagi Pak Eko. Napa judulnya Pak Eko? Manis. Manis. Ya. Lis. Nun. Derek napa Eko, Nduk? Pak Eko batin-batin getun. Ngopo laire ben kemruputan. Sing keri-keri api-api kok ngene kok. Oke. Wis ora sanggugah kala, wis rasa. Nggih, siap Pak Eko menika lagune manis. Manis. Oke, nggih. Monggo Mas Bagus.
Mungkin kau selalu menduga diriku tak pernah memahamimu. Bahkan kau selalu curiga ada yang lain, dan ku duakan cintamu. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap yang ku jauh dalam lubuk hatiku terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku aku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andainya kau dapat melihat hatiku.
ati aku wis purun angger tresna kumbo tompo monggo Cahayu manut sliramu dawake napa Delis? Nika kadung tresna ngene. Kadung tresna Cahayu kangge kasepuhan ing atase kepareng pinalan nggih mugi katampi dadosaken jambi ing saya sawetawis rawasya Indonesia. Lamat bosan jane yen genah lek arep nyatet ku lho, Dik. Walah. Ya, muga-muga anu sehat selalu. Heeh. Dulur-dulur saking keluarga Amku Gati, panjenenganipun Bapak Priyanto, Ibu Sriatin, ingkang hajian pun. Ini yang dari Jakarta yang mana? Ini Jakarta dari Jakarta? Oh, iya Pak, nek jenengan aku wis hafal Pak, telahap. Dari Jakarta ya Pak, tapi di Jakarta ya. Usahanya di Jakarta ya? Ya. Jakarta kono ke duitnya jembar-jembar. Beda to Mas. Beda bobol. Beda to karo kene. Halah nduk cobi nonton artane 50. Tak padane karo duit, tak padane karo duit kowe kene. Tak padane karo duit kene. Cobi. Kaya ngono lho. Ngono? Oh, mengke mawon. Mengke mawon. Duite urung mateng. Ora remajake lho aku ki ora njaluk kok ya. Monggo Bu, pinarak Bu. Nah, iya. Iki sing ngamong rawuh bayu. Cantik ya Mas. Seragame abang-abang. Kandhane kok Dik. Gelange yo Apa? Gede-gede. Nah, iki nggon aku iki. Iki ya Mas. Mas. Iki ngawur ya asli lah. Tenane lho. Asli semprotan. Asli kok semprotan. Semprotan. Sembarangan. Ya, Nelis. Kanca-kanca Abikom sembah nuwun Fajar Audio. Pacaane. Yo.
Bapak Ibu ingkang kandemen rawuh. Tek nyeket piye to, Mas? Nyaket. Oh, nyaket. Astagfirullah. nyedak. Oh, salah krungu aku. Nyaket. Nggih. Boyuh biu. Nyapa lho, Mas? Untung kowe biyen ra dadi bojoku, Nduk. Lah ngapa lho, Lah Mas? apa dadi bojoku anak-anak praula weling. Aku ireng kowe putih ngene. Ya ora apa-apa, Mas saling Niki melengkapi. dulur kok. saking pundi, Bu? Ingkang lenggah mriki menika. Saking Siraman. Berarti Siraman. ngendi Mas kuwi? Eh, Kidul kono. Nggih ngidul riyen terus ngetan lho Pak maksudku. Ngoten nek kok galak mas aku. Niki lah iki bose. Masya Allah. Wilujeng lenggah bosku. Menika bunda dari mana? Iya. Masya Allah cantik banget Cantik loh. banget. Ibu dari mana? Kan mriku mawon. Siraman dia. Oh Padangan. Oh dari Padangan. Iya, kalau Ya Allah. boleh tahu paring asma kalian Ibu sinten, Bu? Ibu sinten? Bu Mini. Ibu Mini. Nggih. Masya Nik Allah. bos napa Bu Mini? Juragan apa, Bu? Ngolah. Juragan Janggelan Mas Rose. Oh, juragan Wow, janggilan. luar biasa loh Mas. Siap, Ibu, mbok bilih wonten dawuh ngersake tembang napa mangke buku wonten dawuh? Nemu. Nah. Dari Bu Mini. Tadi dari juga Ibu Yuli tadi gabung dari gabung. Oh, siap. Nanti Bu Yuli. Nggih, ya. beben mriko. Iki didek nesek nanti langsung dikasih Bu Bu Mini. Bu Mini ya. Ya. Nah, saat dari pemangke mancing kumpate pun batas sholat dulu saja. Oke. Habisin dulu ya Mas. Oke, Dek. Oke. Pacane sarwa asri
kowe. Dasar turimas ning kutha Solo. Aku ngerti sampeyan senenge jodoh. Yes, ires ulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Siapa? Pak Gareng. Ayo semua. Ayo. Melu, gabung. Gabung. Ekor sini bebas. Ayo.
Bu, ayo to Bu. Monggo Ben Ibu. ora ngantuk, Lah ben Ibu ora goyang di tempat loh, Mas. Ayo Bu, ayo. Monggo Ibu. Ayo, siap. Nah. Cadetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe Terima kasih kasih. garwa mergo leren ning gubuk asmara yo Terima kasih Pak Sri. Iya. Terima kasih. Matur suwun Ibu. Yen takut Kain nyimpen wati Kumekolo saiki Aku bukai kebak cerita Wayah wengi nganti gagat rino Dari keluarga kompak selalu. Iya. Urung tek. Dereng iki, Bu. Lagune urung tek. Bu, lagune urung tek. Oh, wis kesel sikile. Lino ya. Asam urate kumat, asam urate kumat. Ya lah. Oke. Nah, terus nih, Mas. Sedotan swajone ati. Jatan luntur. Saya merati. Terima kasih. Aku kowe dadi garwa merkoler ning gubuk asmara. Nah, gubuk asmara. Duite ijek. Iya. Oh, ijek nih Mas Oh, Bagus. kembang rawe. Mas Bagus. Kembang Ijek. rawe, Gus. Kembang rawe. Kembang rawe, ayo. Selak. Selak bali iki. Selak mundur. Selak dikantongin neh. Gendang. Selak kantongin neh. Iya. Yeay. Pamit. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Ayo wetane. Kejejer saben dinane. Saya suwe. Saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong. Sik, ahik. Tresno kowe. Ceritane. Saya suwe banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenongo ati digawe lara kembang melati agawe kangen ning ati
Saya suwe Saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku ceritane tukang sakale jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno Yo. Kembang melati agawe kangen ning ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar kesoku wis aduh ya ngomong tresno solo ya Astagfirullah.
sekalian bareng saiki wis untuk mempelai berdua juga terima kasih dari keluarga besar senam gandeng gitu ya. wanita Sehat selalu mbak-mbakku